kan ya bersenjata iya, teman. senjata arit. Nah, senjata arit siap gerak. Nah, kingko khusus awakmu le entuk hadiah 100.000. Sangka sapa? Ya saka kowe to, Mun. Masa ya saka Lah aku. wae sing ngenani Mbak Winda kok ya. Hah? Aku ngenani Mbak Winda. Berarti ya saka sing kagungan damai kok ya. Khusus awakmu 100.000. Purun apa mah? Turun. Duit gage ae. Nah, siap gerak. Hadap kanan gerak. Nah, Kabeh to. maju anu sitok-tok iki sik. Maju 2 langkah gerak. 1 langkah lagi le. Asik. Ya pas kene. Iya. Lah iya. He, matno semenit Kuwi blokek rengko. Lah iya kok iso. Kabar dimultu tapi ya. Kowe mambe nyipi apa to le? Walah. Stek go jalan kene.